Kula tak nyuwun pamit. Kula rasah dikancani karo Gareng, ora rasah dikancani karo Petruk, ora rasah sampean kancani. Kula tak dhewe ijen mawon. Engko nek ana lelakon apa-apa sapa sing nanggung? Pak, piye? Sampeyan aja nyepelekke kula lho. Elek-elek ngene, ndobleh-ndobleh ngene cangkem kula. Pemikiran kula niki cemerlang. Mergo sing gedhe ora mung ndas kula, ning utek kula nggih gedhe. Pramila sampun ngantos bapak nyepelekke kalih kula. Kula ndiancas gegayuhan kaya ngeten iki merga saka gagasanku dhewe. Merga sepisan aku kepengin nentremke kawulaku, nek kawulaku tentrem, aku ya tentrem. Mareme Bagong kuwi nek wis ngerti kawulane Bagong iso urip kepenak, iso mukti ngawibawa Nyakrawati Bau Denda. Senajan to dusun kula menika dusun Nuwun Sewu, dusun Plasa. Iya. Lah, ngopo kok kula moh tok kancane, ngopo kok aku moh dikancani Gareng, ngopo kok aku moh dikancani Petruk? Mergo engko nek aku kasil, kok nek aku sukses. Lah aku mbangun desa iki mengko nek aku lali karo labuhane Gareng, lali karo labuhane Petruk, lali karo labuhane sampean, kok terus sampean karo Gareng karo Petruk nyucuh aku. Bagong kuwi mbiyen le ngewangi mbangun desa, sing ketayalan ngrekoso uripe, le dek arep mbangun desa ki aku. Lah kok saiki mbasan wis dadi aku ora dinahi opah, aku ora dinahi apa kuwi jenenge bebungah saka Bagong. Bagong kuwi tegese wong sing ora duweni rasa tepa slira, wong sing ora duweni iya kuwi rasa malas budi karo sedulur. Kula mah diarani ngoten niku, Pak. Kula mah disenggo ngoten niku. Kula mah dicucuk karo Gareng, mah dicucuk karo Petruk, mah dicucuk karo sampean.